terima kasih dengan anak saya dua-duanya yang sudi rawuh di gubuk saya, dan saya ya memang berhubung beliau yang dicari akan ada pertanyaan-pertanyaan ada kaitannya dengan laku-laku atau dengan dunia pewayangan. Tapi sebelumnya saya maaf seandainya nanti ada jawaban-jawaban yang kurang pas dengan apa yang dimaksud oleh anak saya. Dua-duanya saya minta maaf karena saya mendekati atau menggeluti dunia pewayangan itu ya kecuali dari peninggalan-peninggalan para leluhur nenek moyang, dan saya mendapat kawruh ini bukan dari lembaga, bukan dari paguron, tapi saya lemeguru sambil lalu karo mlaku dengan jalan mendekati. Waktu itu saya masih anak-anak sampai dewasa itu saya senang melihat para dalang-dalang yang dahulu itu. Memang saya terus masuknya di dalam dunia pedalangan itu sampai sekarang saya pegang, saya lestarikan, dan bila mana perlu saya masih mencari tambah-tambah pengetahuan di dalam dunia pewayangan. Itu intinya itu. Lah nanti ada pertanyaan-pertanyaan yang ada kaitannya dengan pewayangan. Semoga apa yang ditanyakan anak saya dua-duanya nanti saya bisa menjawab, bisa membuka hati dua-duanya. Amin. Terima kasih. Kalau kita melihat dari peninggalan-peninggalan yang melalui karya sastra para kuno, wayang itu disebutkan wayang karena awal-awalnya ini yang diambil dari bayangan. Ada bayangan, tentunya ada barang yang jadi menimbulkan bayangan. Tapi waktu itu saya hanya sedikit-sedikit membaca dari tinggalan nenek moyang bahwa itu ada kaitannya dengan waktu itu wayang dipentaskan itu tidak lepas dari kesakralan. Ada kaitannya dengan sakral. Sakral itu biasanya yang diyakini oleh orang yang memerlukan bayang-bayangan wayang itu. Melalui perorangan, melalui kelompok, melalui organisasi. Itu perjalanan awal-awalnya. Akhir-akhirnya berkembangnya alam, berkembangnya zaman makin maju. Sekarang biarpun dunia pewayangan masih ada yang diyakini itu ada kaitannya dengan sakral, tapi sekarang kan yang dibesarkan menjadi media pertunjukan. Tapi biarpun pertunjukan masih ada yang disakralkan dengan contoh pakai boneka wayang, pakai cerita wayang, tapi misalnya Murwokolo atau ruwatan itu kan masih ada yang masih meyakini atau mempercayai bahwa ruwatan Murwokolo itu ada kaitannya dengan keperluan pribadinya orang. Karena sampai sekarang kalau ada pementasan wayang Murwokolo atau ruwatan itu entah itu dari perorangan, entah itu dikaitkan dengan keadaan. Misalnya keadaan kalau waktu itu masih nenek moyang kita masih Jawanya masih erat sekali, misalnya ada orang pendatang mau menempat di situ. Itu nanti kalau sudah makin mengembang ada orang tambahan penduduk, akhirnya diadakan ruwatan namanya Mapar Tunggak. Mapar Tunggak itu minta dengan Allah semoga warga masyarakat yang ada di desa itu diparingi lancar segalanya, sehat walafiat lahir batin, diparingi rezeki, lantas bisa menata kehidupan untuk menghidupi warga. Itu namanya Mapar Tunggak waktu itu. Lantas perkembangan kalau kaitannya dengan perorangan, kaitannya yang namanya orang Sukerto. Sukerto itu ada banyak Sukerto. Akhirnya untuk membersihkan orang yang dianggap Sukerto supaya bisa selamat, bisa lancar, bisa tentram, itu akhirnya tanggap ke wayang ning lakone
Murwakala atau ruwatan itu namanya Ruwat Sukerto. Itu yang sampai sekarang masih disakralkan itu. Kan kalau wayang sekarang sebagian besar kan untuk pertunjukan, untuk tontonan lah, untuk menghibur atau hiburan itu. Tapi sekali tempo ruwatan itu setahu saya sampai sekarang masih jalan. Tokoh dalam ruwatan itu sebagian besar masih dewa, Mas, alam kadewa. Dewa ya, karena itu ya yang menjadi bayang-bayangan orang yang dianggap Sukerto itu kan, wah nek iki ora diruwat sesuk dadi mangsane Bathara Kala. Sebetulnya kalau di dalam kehidupan sekarang itu sebetulnya ada. Kolonya apa, Mas? Misalnya wong lali, akhirnya wong wuru, akhirnya dheweke ora mempelajari, mergo dheweke keburu dening duniawi, gawe rugine wong liya, mencari keuntungan pribadi, merugikan orang lain, enggak dirasa, itu namanya itu kan kolo juga. Karena bagaimanapun pribadi saya loh, pribadinya Pak Marty loh, itu hukum karma itu jalan, Mas. Karena apa? Para simbah-simbah Jawa mbiyen niku ngendika itu napa memperkembangkan dawuh luhur, ala becik bener luput bungah susah. Niku sak piturute lanang wedok misor dhuwur. Karena untuk keseimbangan duniawi. Bagi saya itu sabda Tuhan ditangkarke dening manusia, karena manusia sing iso ngucapke. Tapi itu betul-betul hukum karma itu jalan, Mas. Sapa gawe nganggo. Nek utang Allah ya nyaure Allah. Itu saya yakin, Mas, sampai alam apapun. Karena itu Tuhan sendiri yang menjadi hakim. Kalau hakimnya orang masih bisa diuntar-untir. Tapi kalau Tuhan Allah ya Allah, dosa ya dosa. Kan gitu. Tuhan sendiri yang menjadi hakim. Yang menjadi hakim itu. Makanya ada kaitannya dengan Murwakala, berhubung itu menjadi bayang-bayang orang yang Sukerto supaya dheweke lepas ora mbayangke karo Sambekala itu tadi, terus dheweke disarati nganggo diruwat. Nuwun sewu, kalau zamannya sekarang kan sudah lain, Mas. Karena nek orang-orang nenek moyang kita, bapak saya, mbah-mbah saya niku punya anak, wetone dibancaki. Napa-napa sarwa bancaan. Aja meneh sing wis dadi bocah ya, waktu mengandung pun ada syarat-syarat, saben sekian bulan ada syaratnya dingenekke. Berhubung sekarang sudah lain zamannya, lain pengetahuannya, lain keadaannya, saya nggak mau bilang kok ndak darani aku arep kian gitu. Karena paham-paham orang banyak sekarang sudah punya pandangan yang lebih luas. Nah, tapi saya biarpun luas, kalau bisa loh, pandangan saya kawruhku ning kalau saya nek iso ndek dhewe iki aja nganti ilang. Iya, betul. Kalau saya loh. Karena mau tidak mau ki cikal bakal bagi saya. Ning kula ora arep gurui sapa wae karena zamannya sudah lain sekarang. Tapi saya nek bisa yang namanya bisa dikatakan tradisi tinggalane nenek moyang ki ora ketang sak para pira ya isih dirumat bagi saya. Kalau kita banyak para orang-orang ilmuwan, sebetulnya sumber wayang itu awalnya dari luar Jawa, misalnya dari India. Itu karena ada dua versi, Mas. Ada wayang itu babon, wayang itu ada dua versi. Kitab Ramayana dengan kitab Mahabharata itu yang sumbernya dari India. Berhubung alam itu perjalanan orang-orang waktu itu yang namanya Nusantara itu kan menjadi pandangan dari orang-orang luar negeri. Banyak yang kesini karena apa? Makanya bumi Indonesia itu bisa dikatakan bumi kencana, Mas. Apa-apa duwe, Mas, Indonesia. Betulnya negara Indonesia negara kaya raya, ora mung sugih ning kaya raya. Makanya menjadi pandangan dari mancanegara kepengin ya paling ora kepengin melu ngrasake kekayaane Nusantara, Mas. Karena nopo? Sakniki pun jenengan kula wis do prisa to.
Mbosok kekayaan alam wis iso kebongkar kabeh jebolane Indonesia kuwi. Emas duwe, barlean duwe, lenga duwe. Sejene sang kandungan bumi-bumi sing bernilai bisa dienggo ngatur ekonomi kan. Sejene sing ketok mawon. Nah niki sing gumelar niku tanduran-tanduran niku ngendi alame nang kono mbako apik nang kene pari apik kan gitu. Itu kan menjadi sumber hidup kehidupan manusia sebetulnya. Makanya Indonesia negara yang sangat kaya sebetulnya. Sebenarnya kaya, Mas. Mingrene saiki iki kekayaane wis akeh do rebutan kuwi lho Mas. Kula rada nggih. Bayangkan. Kan dunia wayang awal-awalnya itu dengan pujangga-pujangga kuno rumiyin rene menika kekayaan dari luar terus supaya neng kene iki bisa merakyat, bisa ditampa dengan rakyat itu melalui alam, melalui perkembangan, melalui zaman, Mas. Dengan contoh miturut kitab-kitab ingkang kula tampi perjalanan wayang sebelum wayang sebentuk sekarang ini kan dulunya mewujudke bayangan itu dari daun tal, daun godhong tal mung cilik banget. Ning rene kuwi sing dijikuk ora kok bentuke sing waktu itu sing dijikuk bayangane. Kuwi wis do dipercaya dengan orang-orang kuno dulu. Terus perkembangan dari daun tal terus sebetulnya prung lumpat dadi kertas, mergane donya wis ana wong iso gawe kertas. Tapi sebelum kertas masih pakai alami, Mas. Nganggo tapas. Sing ten wit kambil. Tapas. Nek wit kambil nek jenengan sedo angel kenal saiki tapas. Tapas ki biyen sing gobet bongkok nek sing wis tau preso. Biyen tapas ki nek sing apik digawe lembaran terus digawe bentuk wayang, Mas. Ha cilikan kula wis tau gawe nganggo tapas kuwi. Wong biyen nek kula urip nang gunung nek golek druwang rekoso, tapas digawe waton dadi wayang kena nggo dolanan. Niku cilikan kula wis ngalami. Kula tau urip nang gunung luwe. Ngaten lho. Lho, kalau kita bicara sing sak umur kula mawon, kula niku ngalami urip kula sarbar men, Mas. Lah biyen kok pit mlaku iki nang ndi-ndi mlaku, Mas. Sikil kadigdayane dadar lunga nang ndi wae sikil. Niku kula wis ngalami. Karena apa? Malah kok pit, Mas. Burung kuat duwe pit, iso ngepit, iso tuku pit, akeh nunggang pit. Lah nek sakniki rak wis waton dhuwit wis tekan ngendi-endi. Lah nek biyen niku cilikan kula nyekel dhuwit ki nek ora ana wong dodolan nggo ngopo dhuwit. Mongko ora ndek dhuwit tenan apa meneh ing sak tatarane bocah wong sing tuwa-tuwa biyene. Arep nyekel dhuwit ki nek ora direwangi dodolan apa sing kudu didol ra duwe dhuwit. Kula ngalami zaman-zaman seperti itu. Sebelum yang namanya waktu Orde Lama itu. Karena apa? Ya kita syukuri, Mas, karena pemerintah Indonesia waktu itu belum bisa mikir ke ekonomi piye supaya tertata, kayak mikir ke negara to, Mas. Wong bar merdeka wis teng bengker enggak karuan. Iya. Loh, kalau kita bicara lakunya zaman Indonesia sekarang niku rak saiki. Iya. Nenek kula kalau saya tahu waktu Orde Lama, tahu waktu Bung Karno mau merebut kemerdekaan itu yo tidak sembarangan, tidak sebaiknya Pak Karno. Ini saya bukan Pak Karnonya loh, tapi perjalanan zaman menjadi sekarang ini kan gitu. Lantas bagian Pulau Jawa masih memikirkan Irian waktu itu, merebut Irian Barat itu juga yo tidak sembarangan itu. Itu alam Orde Lama. Ya sayangnya yang dikatakan Orde Lama belum bisa menyatukan yang namanya Nusantara, Pulau Kelapa. Sebetulnya Nusantara ki sepiro. Sudah ada bolak-balikan yang zaman meletusnya G30S akhirnya sudah apa ya? Wis beda dengan rencana semula. Tapi kita juga mensyukuri adanya munculnya orde baru, setapak demi setapak demi setapak. Bapak-bapak kita, pemerintah kita ini sudah bisa memikirkan ekonomi. Masyarakat makin berkembang. Pakai sandangan kalau bapak sudah ngalami kathok iki dawa selayan cendak selayan. Sabuk debok itu saya karena
Sandangan isih longko banget. Boro-boro nggo nyandang wong mangan wirkoso. Padahal kita hidup terutama makanan. Terutama makanan kan. Kalau makannya wae ora ono sing dipangan kok arep nyandang apa. Sekarang logika saja. Mas mikirkan mobil. Ini rak le makan ekonomi sudah bisa ditoto. Lah nek makane ora ajek kok arep tuku mobil kan ngopo. Ini saya bicara padanya zamannya sekarang itu. Misalnya, karena kalau sekarang sudah beda ekonomi. Biarpun ini sementara ada corona, tapi saya anggap sementara aja. Biarpun kalau masyarakat kita ya khususnya di Jogja itu biarpun corona belum dengar saya bahwa masyarakat kita Jogja itu nganti men makanan belum krungu saya masih iso mangan sak pangan-pangane. Kalau dulu toh sekarang makan nanti makan apa itu saya sudah ngawaki. Saiki manganku sing dipangan apa mergane ora ono. Nek dalam bahasa Jawa saiki mangan engko mangan apa. Kuwi beda karo saiki mangan engko apa sing dipangan. Kuwi wis beda artinya. Lalu basa Jawa, nek apa sing dipangan nek mung karek milih. Nek mangan apa berarti ora ono ora eneng-eneng kan gitu. Bahasa Jawa kan bisa seperti itu. Kan pribadi saya ini, dulu saya membersihkan batin pertama pasrah seutuhnya. Kedua kali doa semampunya. Karena Tuhan Maha tahu. Tuhan Maha. Makanya kalau saya yang namanya Gusti Maha Kuwasa ki sak mubah musik titah itu tahu. Kan gitu. Sak mubah musik tahu. Makanya saya itu membersihkan secara batin kita ya doa semampu saya. Yang bagus saya minta dengan yang widi supaya terutama pribadi saya, keluarga saya, warga masyarakat saya, bangsa saya supaya jangan sampai ya yang sekarang sudah kena corona mau apa? Wong itu sudah ada yang nangani sendiri. Tapi yang belum jangan sampai kena. Itu doa saya, permintaan saya. Sudah itu kan saya menjaga kebersihan jelas ya, semampu saya, sakaduk saya dan batin saya itu. Kalau kita bicara secara pribadi, wong saya enggak gemeng mas masalah corona itu. Karena saya pasrah seutuhnya. Saya tetap hubungan tulan ya tetap tulan. Saya mau keluar kemana ya kemana. Tujuan saya baik kok. Kan gitu. Tujuan saya baik. Karena ada pengendikane para sepuh Jawa. Ini kita jawabke. Aja ngenengke barang sing ora ana. Nah, aja ngenengke barang sing ora ana. Contoh sing gambaran cilik mau. Seandainya beliau-beliau itu sudah adik katakanlah, adik kecil. Kalau dibasake Jawa, adik kecil kan senengane menek-menek. Niku nek wong kuno enggak boleh. Ora penekan le, ndak tiba. Lah kata-kata ndak tiba enggak boleh. Iya, sebenarnya enggak. Aja ngenengke barang sing ora ana. Aja penekan le ndak tiba. Nek ming aja penekan le, sudah. Nek aja penekan ndak tiba, nanti kalau kejadian tiba tenan. Oh, maksud. Orang kuno rumiyin ngoten menika, Mas, dulu-dulunya. Aja dolanan lading ndak kepenges, nek cara biyen ndak keperang. Nek aja dolanan lading sudah. Ora usah nganggo ndak keperang. Gitu kan. Aja ngenengke barang sing ora ana, kan gitu. Kan itu sudah mewujudkan doa, Mas. Keselamatan. Karahayon katakanlah seperti itu. Itu larane biarpun bagaimana Mbah Marki ya menungso lumrah sok kedunungan lali ta, Mas. Wong lali apes murka rusak itu sandangane urip. Lali apes murka rusak. Ini tidak bisa kita ungkiri. Contohnya lali. Oh, dieling-eling kaya ngapa meso kedunungan lali. Ini sandangan manusia hidup. Apes. Karepe wong kang anggere lunga ya entuk dhuwit, bulane kok blong ra entuk dhuwit iki klebu apes. Murka. Biarpun bagaimana kula panjenengan isih sok duwe rasa kepengin. Mbuh kepengine iki jalure nang ndi? Biasane iki nek cah nom-nom ku ya weruh cewek ku ya ngono kuwi kok ya. Ini manusiawi lho, Mas. Kula ora nyalahke lho. Ora lanang ora wedok lho. Wong wedok nek weruh cah ganteng ya mesti kepengin. Makanya itu murka. Rusak.
Ayo nun sewu panjenengan sing ganteng-ganteng so nek saumure Pakde apa ya ngene iki kok ya kan gitu. Iya toh, nyuran wis gagah masih ganteng-ganteng. Engko nek wis kaya Pakde niki ya ngeten iki. Kula biyen dek nom yo ganteng ae tak yo. Lah nek Mbah Putri ra kepengin biyen nang niki guyonan. Ya, tapi itu kenyataan. Itu fakta. Hidup kehidupan menghidupi itu. Contoh ya Mas. Dunia pewayangan. Sing adaan semua penggemar wayang sama tahu Pandhawa ki wiwit cilik wiwit enom dadi kuya-kuya dadi dadi siksa karo Kurawa. Ning Semar nek ngandani piye? Kunti nek ngandani piye? Abiyasa nek ngandani piye? Terima-no. Iki kowe dadi kuya-kuya dadi kaniaya rene kowe slamet cilik ora cidra gedine ora tekaning pati muga-muga iki dadi laku kanggone kowe. Becik ketitik Allah ketara kowe sesuk bakal ngunduh. Iki manjing dadi lakumu. Mongko nek laku tumrap kula tau kula urakan panjenengan nek iso wong ki ya mlaku ngelih ngelek. Niki lakune wong Jawa, Mas. Mlaku ngelih melek mlaku. Ngelih. Ya kuwate ngelih nang omah wae. Contoh puasa misalnya. Puasa ora cetha ngelak ngelih. Iya. Ya nek sing kira-kira anu ya seneng omah turu oleh lawetane. Ning luwih ampuh meneh nek dilambari melek. Wong ngelih karo melek. Ampuh meneh nek karo mlaku. Lah mula kula niki wae nek nyinggung karo beliau nyangge niku Mas kula sing diwejangke kula. Karo Pak Saudi. Melek, ngelih, mlaku. Mula kula matur nika sing buka lembaran baru. Kula isih bocah. Ayo gugat le. Karo sapa? Aja karo sapa wong nek wong digeguyu. Gugat ora awake dhewe. Ha gugat awake dhewe sapa padha karo Gusti sing nguripi awake dhewe. Sing nitahke awake dhewe. Ayo gugat, tak tuntun. Mlaku. Ora ana sing dituju, ora ngon wektu. Mongko bodhon wong mlaku ki mesti melek to. Lah nek karo turune ya cemplung kali. Nyungsep. Iya toh? Iya. Paling tidak nyungsep. Lambarane rene waktu itu duwe duit sak gerobak sing ora ana sing dijajan mongko dinane bengi. Makanya saya niku tak anggap guru kula sejati dalam hidup kehidupan saya. Buka lembaran baru kula. Beliaunya itu. Kalau kita dikaitkan dengan duniawi ya nanti nunggu wahyaning mangsa kala Mas. Tapi kalau di dalam saya waktu itu wong kula senengane mbiyen ngono Mas. Kula mbiyen tahun sebelum 90 1980 berapa. Kula tahu mlaku dikandani ayo mlaku mubeng beteng Kota Gedhe. Ayo. Kota Gedhe. Iya. Nek meng betenge Kota Gedhene ra mung semono kuwi jebul mubeng beteng Kota Gedhe niku le mubeng ya Mas. Kula le metu saka nitikan. Sora Genen. Mlaku niku sing dienggo titik awal niku Ngiwangan. Ngiwangan ngidul bablas. Grojogan Brajan perempatan. Oh iya. Ke kiri 12 ngetan. Banjar Dadap. Iya. Banjar Dadap pokuri 12 terus nganti tekan Peleman Pelem ngulon warung boto niku saka wetan agek bali nang Ngiwangan tu mangkat jam 7 sore niku bali tekan titik ten Ngiwangan niku 4:30 mlaku niku nek ora nganggo latihan lempor iso lempoh nang dalan. Ning rene kula matur kula nene dibuka karo beliaunya kuwi mlaku kula gawean kula. Dadi kula nganti ping 3 mubeng beteng. Kota Gedhe itu 3 kali. Sejene sing nandi-ndi mek mlaku. Kula mbiyen senengane selo sithik kula wis duwe pit apa meneh pit kula wis duwe motor. Ning nanti mlaku. Kula wis nang kene iki seneng aku mlaku. Wektu selo ora ndek kesaguan karo orang lain. Mlaku. Bloko suta sing kula jujuk nggawa langsing.
Tendika nggo meditasi, nggo nenangke pikir soalnya kono ora krungu swara manusiawi, krungune mung swara alun. Gua langsir gitu. Iya, gua langsir. Ning waktu itu lho. Saiki wis beda man gua langsir saiki nggo wisata ya. Nek sableng nggo wisata kula ora tau ndono. Nek mbiyen nggo sakral, kula malah kerep ndono. Karena betul-betul ning kono ki nggo napa meditasi kudu tenang, kudu wong agak arep tekane gua kudu tenang pikire kok, kudu konsentrasi kok. Zaman itu. Itu perlu kula dongengke. Lah terus hasilnya piye? Kula mboten saged matur karena kalau wong niate tirakat lelakon ki ora golek duniawi, nek golek duniawi ya gridek apa bakul itu duniawi ya Mas. Ning nek wong tirakat kan ora golek duniawi. Ngoten lho Mas. Makanya kula nganti niki rada sombong nek kula omongke secara pribadi. Oh aku mbiyen nek ora ngono kae saiki ora ngene iki. Dah. Monggo jenengan layar mandang dengan saya. Aku nek ora ngono kae saiki ora ngene iki. Ya saya kalau kita nonton pertanyaan-pertanyaan dari beliau-beliau nanti sampai apa Pak Mati. Itu terus kalau orang yang enggak seneng karo sana, wah sombong gitu kok ya. Tapi itu kenyataan yang saya sing tak tindake ngoten niku. Dilakukan. Kan gitu kan. Ya. Makanya bagaimana kula yen kalian Mas Reki niku ada kata-kata dari Jawa. Uripe mulya matine sampurna kuwi kepiye? Marilah kita cari bareng-bareng. Mulyane wong urip piye? Monggo panjenengan isih muda. Apa kaya Pak Novanto bandane akeh ning dikunjara, kuwi dianggep mulya? Monggo. Gumantung pribadi kita masing-masing. Kan gitu. Ya ngono saya. Mulyane wong urip kudu kepiye? Monggo. Ini kan masing-masing cara memandangnya sing dianggap mulya sing kepiye. Loh. Karena nek saya yo nek iso kaya Semar kae, sugih ning ora rumat. Duwe karep apa-apa iso rampung. Ngoten lho. Nek Semar ki wong mlarat wong 17 ning ndek karep apa-apa rampung ngoten lho. Lah niku ki nerjemahke ngoten niku ki ya gumantung di pribadi kita masing-masing. Perjalanan hidup saya sejak masih saeling saya dititahkan oleh Tuhan menjadi manusia itu ya memang perjalanan saya itu ya pahit. Tapi kula sakniki sekarang bener pengendikane sepuh. Pahit ki lawane pahit apa? Legi. Saya sekarang ini sombong loh Mas ini. Saya bloko mas sombong. Saya ngerasake legi sekarang. Mulya-mulyane wong urip saya. Kenapa? Anak saya wis do mandiri, istri saya enggak pernah kok ada tuntutan dadak bengek enggak pernah. Jadi saya itu merdeka-merdekane wong merdeka saya itu. Iya. Sekarang ini Mas. Karena apa? Ya. Kalau kita bicara ngatur rumah tangga sing baku awake wis tuwa arep pengen nyawang anak putu arep kepiye sing baku kowe wis tuwa saiki rasa ngoyo arep golek sapa. Kan itu manajemen rumah tangga. Aku yo saiki kowe seneng aku yo tak seneng. Ning beda lho kata-kata Jawa seneng karo seneng-seneng. Iya. Kowe seneng aku ya tak seneng. Ning kowe aja seneng-seneng aku ya tak ora seneng-seneng. Aku kejaba wis tuwek ora wangun nek seneng-seneng arep ngopo nek kaya aku. Kan gitu. Aku senengku napa ya niku mau silaturahmi, guyonan, omongan iki nek dong niku ya awor cah nom ya nek iso nglegani cah nom, iso gawe legane cah nom kan gitu. Terus wis seneng atine. Ati ngurip ya mung seneng itu kaya saya. Sebagai orang tua saya punya pegangan telung jalur Mas. Ya bahasa Jawa biasanya karena saya tadi sudah bilang saya orang Jawa. Sembur wur tutur itu untuk pegangan terhadap anak putu. Karena apa ya Mas? Menguraikan hidup saya masih diparingi hidup oleh Tuhan. Sekarang hidup diparingi sifat genep sudah terima kasih. Coba sekarang dikaitkan dengan orang yang biarpun diparingi hidup tapi dikaitkan dengan orang yang ada kecewa. Kan awake dhewe wis matur nuwun diparingi sifat genep. Nah, itu hidup.
Sekarang kehidupan. Kehidupan itu berhubung saya itu bicara masalah hidup, kehidupan ya harus bisa kecukupan kehidupan. Terutama apa yang saya uraikan tadi, makan dulu. Makan minum dulu karena untuk ngerakati roh. Hidup kehidupan. Terus sekarang menghidupi. Mas ini sudah suami istri. Harus punya pegangan akun duit tanggung jawab menghidupi istri dan anak. Mas wis kromo atau belum saya enggak tahu. Nah, itu kan. Loh, biarpun itu kan panjenengan duwe rasa menghidupi, mencukupi kebutuhan panjenengan sing kira-kira luwih penting. Kan itu sudah mewujudkan menghidupi. Mencukupi kebutuhan panjenengan yang lebih penting kan. Itu kan piye carane le budidaya. Hidup kehidupan menghidupi. Terus sebagai orang tua kan sembur wur tutur. Sembur tutur wur diwolak-walik enggak masalah. Ya, paling tidak saya ya isane saya di dalam tataran keluarga, melebarnya di rumah tangga, nah iso aku modalku tutur dalam hati yang bagaimana ngomong sing enak, aja nyinggung perasaan sapa wae, aja gawe gelane sapa wae. Tutur. Syukur nek ana pitakon iso jawab, ha sing takon ki wong peteng atine iso dadi padang itu sudah menjabat cara hukum agama sing entuk ganjaran kaya kalau Gusti. Iya. Uwur lamun sembodo, Mas. Karena uwur ki ngenae gedono peparing wae-wae. Lamun sembodo. Apa sembur tutur uwur. Ini yang menjadi pegangan bagi saya. Itu ya falsafah orang Jawa. Nenek moyang kula sing ngandani. Itu kan menawi kalau saya sering-sering ngomong dengan orang-orang yang ya mendekati dengan karakter Jawa itu harus bagaimana kandhani kawruh ngelmu duyak le mlayu saya banter nek dinteni tengok. Lu karena apa, Mas? Ya kita harus mengakui lah sekarang zamannya sudah lain. Kalau waktu saya, aduh Mas, berit wingit gawat. Cah cilik melu jagungan wong tuwa ora oleh. Kok melu jagungan. Lah nek sekarang kan keporo malah ning nggon dalil anake cilik dijak. Lah nek dulu tuh larangan besar. Dulu larangan besar. Cah cilik ki jagungan karo wong tuwa, dheleke kon ngalih. Iki diturembuke bocah. Ngaten nek dulu. Wah. Anu didikane wong kuno mbiyen tengok ratur-ratur sengeni. Wong mangan niku nganti menimbulkan suara kecape wis gendang. Apa meneh karo nolah-nolah. Wah, jangan tanya. Saya menerima didikan seperti itu waktu itu kecilan saya. Berhubung saya kalau dibicarakan seperti sekarang tuh hidup saya kacau, Mas. Karena apa? Saya sudah ditinggal oleh orang tua. Adik saya banyak. Orang tua saya tinggal mbok saya. Mbok saya sangat prihatin karena tidak punya penghasilan tetap waktu itu. Dan saya punya kakak, tapi kakak saya sudah menyendiri dengan keluarga karena dipupusi mbah. Dadi wis ora awor kalih kula, dadi mau tidak mau waktu itu saya kan anak yang paling gede. Rene saya ya urung kena diuntut. Itu sudah menjadi bayangan saya sampai sekarang. Mbok saya tuh berhubung ya saiki mangan kok mangan apa le jenenge mangan dinggo anak-anak niku wis arep mangan akeh adine doraoman. Nek sithik kurang. Nah ini Mas. Ini hariane ngono kuwi. Lama-kelamaan saya berkembang ya mergo kenal beliau Pak Saldi itu. Ayo. Kowe nek gugat karo wong mung digeguyu wae. Ya karo aku itu. Saya kalau enggak kleru waktu itu agak wong sekolah kula niku sekolahan kula zamane itu ya tidak seperti sekarang. Kelas 4 kalau enggak kleru. Jak mlaku. Mangkat dari rumah saya di Pleret sana itu jam 2 malam. Mangkat wong omah mlaku 4 orang. Sampai dhuwur nggo langsung itu jam 4:30 sore.
Bayangke jam 2 bengi mlaku ora kisen apa-apa. Bayangkan saja, wis matane ngantuk, wetenge ngeleh, mlaku munggah medun gunung. Saya sudah dengan beliau Pak Saudi. Makanya kalau kita bicara Pak Saudi, wong gede kasutapane. Gede tenan kasutapan. Betah mlaku, betah melek beliau itu. Jadi sampai sak umur semene nek jak ngomong kene iki mantep banget deh karena senengane itu. Nanti sak umur Pak Saudi. Ya. Ini Mas, kalau kita bicara dengan duniawi kabejan, wong bejo ya. Kita bicara Pak Saudi itu hidupnya seperti itu, tapi saya masih punya pandangan bahwa Pak Saudi pancen wis dicekeli kenceng, aku urip ngene wis tak tampa kanan. Makanya dia yo ketoke ayem tentrem ora tau grunjal. Pandangan saya. Saudi. Kecil saya, Pak Saudi itu dalangnya muncul waktu itu, Mas. Saya nderek kena muncul darah ndringo, darah Pak Saudi ngalami jaya dalangnya, Mas. Darah temuwuh, dudukan, darah ndringo, jaya. Saya selalu dijak. Makanya itu tak nggo rambatan saya nyinau ilmu pedalangan. Tak nggo rambatan waktu itu. Terus saya pertama kali gelem mayang dinane awan pertama kali ya Pak Saudi itu mayang. Welek ya ben, kleru ya men bener kowe. Oh, apik ku mbiyen asale saka elek. Bener ki saka luput. Ayo mayang. Aku lho iso wedi padahal ten Pleret iko ten Tegal desane Jatimulya. Pertama kali. Dalang itu pertama kali wis urung munggah panggung urung jedule kringete rewe-rewe kalah wong pikire wis ngene resik wae gragapse wae. Tapi ya bisa jalan, Mas. Akhirnya medun masih digoto kandhane. Kae salah ngene, kurang ngene, salah ngene. Lah saya pergauli sedikit demi sedikit sampai abang sampai sekarang pun masih ada kekurangan saya masih cari kan gitu. Karena saya bicara toh yang namanya ilmu ki nek doyak le mlayu saya banter. Tidak ada pantoknya yang namanya ilmu itu. Dunia pewayangan juga seperti itu. Biarpun hanya sekelimah doa tentu ada, Mas. Doa itu bukan untuk pribadinya dalam sendiri, tapi untuk keseluruhan di dalam lingkup pertunjukan. Permintaannya dalang itu supaya selamat semuanya, sejak yang punya hajat, sejak penontonnya, kru karawitannya kan dimintakan oleh si dalang dengan Tuhan supaya selamat berjalan dengan lancar, nggak ada aral apapun selama pertunjukan itu belum selesai. Permintaannya itu wajib, itu memang wajib. Makanya saya nggak membicarakan dalangnya siapa enggak, tapi pribadi saya doa itu wajib. Doanya itu karena semua dari tuntunan, jangankan yang namanya agama, sedangkan kepercayaan pun doa tentu punya toh. Ada toh tuntunan doa tentu ada itu. Nah, pribadi saya juga doa itu sangat penting. Oh, nanti kalau bicara itu peninggalan dari nenek moyang, ada suatu tempat dari perorangan sampai warga masyarakat desa yang nyirik lakon itu ada kathah banyak. Misalnya di daerah mana tidak boleh mentaskan lakon ini, daerah mana tidak boleh. Setahu saya waktu itu, tapi kalau sekarang saya nggak tahu itu. Tapi waktu saya masih banyak, Mas, yang ada larangan-larangan untuk judul lakon ini banyak. Itu karena apa sih, Pak? Ya, barangkali itu karena dalang itu bagaimana ya saya kalau bicara, Mas. Biasanya orang-orang waktu itu pertunjukan wayang itu ada kaitannya misalnya majemuk. Kok basa nganggo lakon iki? Kok tandurane le panen ora apik. Itu dikait-kaitkan itu. Wah, sesuk lakone ora iki, misale ganti. Nah, itu terus akhirnya dipegang oleh warga masyarakat. Oh, pokoknya tadi kok aja nganggo lakon kuwi, wong nek nganggo lakon kuwi le do panen elek, misalnya seperti itu. Itu kecil-kecilan. Makin rawan lagi itu kalau di daerah dulu daerah
Mas, pegunungan. Sekarang ada pertunjukan wayang, dung wayang biasa. Wah, penontonnya banyak, lucu, apik guayang le wayangan. Ning kebetulan di lingkup wayangan situ ada mbok pedete mati, itu dikaitkan. Wah, sesuk ora kae dalange, kae ora apik angsare pedetku mati. Nah, ini yang membahayakan dalang memang di sini ini. Padahal waktu itu masih rentan sekali seperti itu. Mbok dalange alik to. Nung dilalae tandurane apik le panen apik nek nggo rasul. Aku sesuk diundang meneh oleh mayange selek to pokoke. Ning dilalae panen apik. Diundang meneh mergane wah sawape apik. Hikmahe apik kan. Warga masyarakat. Pertunjukan wayang itu sebenarnya untuk mendoakan. Iya toh. Ya. Kalau dulu kan namanya rasulan itu nganggo wayang itu kan syukuran Mas. Warga masyarakat syukuran mergo iso panen gayeng bareng-bareng kok ayo syukuran bareng-bareng le panen apik nanggap wayang. Le garap sawah setahun delok hiburan semengi kan itu. Kan ada kaitannya dengan itu. Menghibur diri warga petani itu kan. Awalnya seperti itu. Itu loh. Dan kaitannya dengan lakon wah banyak Mas. Kampung di daerah mana ada sirian lakon. Biasanya itu kaitannya dengan sugesti atau sakral. Berhubung Kiai Panjang Mas waktu itu biasanya hanya menerima dongeng atau dari buku tulisan. Berhubung Kiai Panjang Mas itu menjadi dalang kelangenane ratu. Dalang ini wis kelangenane ratu kan padha karo munju-munjune dalang. Mbuh le mayang kaya apa. Terus penuhune supaya dalang-dalang sing do tirakan mriku nyuwun sawape supaya ditresnani nek ratu ya ratu ning supaya ditresnani warga masyarakat yang jelas itu. Itu ada kaitannya dengan sugesti. Ya. Sawab berkah ya. Seperti itu. Tuh. Kiai Panjang Mas seperti itu. Saya sendiri dulunya ya gitu kok Mas. Mergo cedak. Ya. Cedak daripada turun nang omah glideh nang Gunung Sentana. Niku mesti wong akeh katakanlah seperti itu. Lho, kecuali anak Sukerto. Ya, kecuali. Kan kesalahan dari orang-orang awam. Contohnya yang nanti menjadi cadangane Bathara Kala ki nek wong tumindak nugelke pipisan. Wong adang glimpang dandange. Wong mluku putung pasangane itu menjadi cadangan Bathara Kala. Itu harus ditebus. Syaratnya tebus kudu diruwat. Kalau dulu kan seperti itu. Ya dulunya memang itu berjalan betul Mas. Dulunya. Lah nek sakniki lar mutungke pasangan piye wong ora ana luku sapi iki saiki kan gitu kan. Kan gitu. Terus wong jamu saiki metu mesin wis ampuh banget wis ora ana pipisan dadi dalang ruwatan arang le payu kok ya. Itu berhubung yang namanya Sukerto itu dari anak tunggal. Entah cewek, cowok, tunggal itu namanya untang-anting. Anak 3 yang meninggal, anak 4 meninggal 3, tinggal 1. Ini ya namanya untang-anting kebanting. Ki nek lanang untang-anting kebanting. Ning nek wedok, cah wedok sing ditinggal. Untang-anting lumunting tunggake ngaren. Ki nek wedok. Makanya iki wong tuane anakku pira-pira padha mati sing siji meh tak ruwate ben panjang umure. Oh iya. Nah, orang kuno kan seperti itulah. Undi anak pira-pira selalu rada umure. Siji akhirnya tuh. Terus mangke loro ki nek lanang kabeh ra masalah, wedok kabeh ra masalah. Nek lanang wedok gedhono gedini, lanange sing tuwa, wedoke sing nom kuwi jenenge gedhono gedini. Nek wedoke sing tuwa, lanange sing nom jenenge gedini gedhono itu juga harus diruwat. Waktu perjalanan waktu itu loh. Nanti 3 itu kalau lanang kabeh, wedok kabeh enggak masalah. Nek lanang, wedok, lanang. Nih Sukerto, ning nek lanang wedok enggak. Wedok lanang enggak. Ning nek lanang wedok lanang utawa wedok lanang wedok itu nggih. Nek wedok lanang wedok iki sebute Sukerto jenenge pancuran kapit sendang.
lanang dapet wong wadon. Ini nek wedoke sing ning tengah Sendang Kapit Pancuran itu juga Sukerto diruwat. Terus nek papat wedok kabeh apa lanang kabeh itu masuk Sukerto. Nek lanang kabeh jenenge Sarombo, nek wedok kabeh jenenge Sarimbi. Itu juga Sukerto. Terus nek Pandhawa 5 lanang kabeh jelas. Lanang kabeh Pandhawa 5, wedok kabeh Pendawi 5 itu juga Sukerto. Itu. Terus nek sing wong kesalahan nggih niku nugelke pasangan, limpangke dandang niku Ilosorono harus diruwat tuh masa perjalanan waktu itu. Memang seperti itu. Awan. Terus saniki nek dienggo mapar tunggak upamane. Mapar tunggak itu nek lakone beda karo Murwakala. Nek mapar tunggak iki lakone babat alas mentane mergo dienggo niki ngresiki banjar pekarangan warga masyarakat supaya ora kenggonan sengkala. Sengkala niku men le urip tentrem ora kenggonan barang sing ora kasat mata ning ganggu kehidupane masyarakat. Ngoten lho. Nek cara biyen itu berlaku nganti kula rada gedhe niku. Ya. Wong disakralkan dikelirke Mas. Niku mangke pekelirane ya ana sing cetha niku Kedana Gedini. Iki ya nganti dioyak-oyak Bathara Kala dipangan. Kedana Gedini kepethuk cah anu entang-anting. Kedana Gedini niku lanang wedok. Jenenge Kedana Gedini jenenge Ulam Derma Ulam Dermi. Pethuk Bathara Kala arep dipangan mlayu. Pethuk cah entang-anting iki lanang. Jenenge Jatusmati. Lah iki karepe iki dianggep wis lebur saka Sukerto. Mergane rak nek telu lanang wedok kuwi ora Sukerto, nek lanang wedok lanang Sukerto. Larane Joko Jatusmati ki cah tunggal ning lanang rak duwe adi lanang Ulam Derma. Terus Ulam Dermi rak dianggep wis ilang Sukertane. Ning Bathara Kala kan gak trimo, berarti panganku ya Kedana Gedini karo entang-anting kaya ngono. Kuwi nek dikelirke, diwayangke. Nanti carane iso lebur Sukertane mergane itu nganggo doane Sang Dalang Kandabwana. Terus doane werna-werna Mas. Werna 3. Caraka balik Santi Kukus karo caraka balik Santi Kukus Sastra Binedati. Niku nek jenengan arep ngrungokke 3 ku ya nanggap ya. Lah kuwi ora saben sak nggon-nggon iso diomongke. Ora sak nggon-nggon ora sak waktu-waktu karena itu kapercayaane peninggalane nenek moyang ora saben-saben ki iso di. Sedeng buka bukune wae kowe kudu nek buka bukune kowe kudu megeng. Katakanlah sampai sekarang. Pak Marti bukune gadah ning ya kuwi nek arep buka megeng. Megeng dalam arti pripun ya ora ketang. Dina sewengi megeng ora madang ora. Kuwi paling tidak seperti itu. Semar itu kalau di Babon India enggak ada semar Mas. Tapi terutama di Pulau Jawa pertamanya sekarang sampai Nusantara itu dianggap sakral sekali karena Semar itu dewa mangejawanang. Tadi miturut kapercayaane wong Jawa kuwi utusane Gusti sing medhu ning Mercapada menjadi pamomong. Nah, mulane nek ten mriki wis Semar kuwi ora patene darah Cilacap napa tenan mriko. Semar iki dadi pundi-pundi, Mas. Wayang itu jangan kok sing Cilacap Bandung sing ngene Pak Catur kok ada wayang golek sing bentuk Semar itu sakral kan sekali. Oh, rasa ben anak putu entuk demok. Tokoh Semar. Karena Semar niku ngene ku karena sugih ora rumat mau ketok emang wong klambine selembar ning duwe bekarep apa-apa kelakon katakanlah seperti itu. Dan Semar tuh mula disebutke dewa mangejawantah kalau yang namanya kawruhnya dewa kan dewa ki panutane titah. Kan dewa panutane titah. Ya kalau kita dikaitkan dengan kehidupan sekarang masyarakat ya yang namanya Semar tinggal masing-masing cara prediksi bagaimana. Nek kula ya Semar adalah Semar bagi keyakinan saya ya itu memang bebundelane kawruh kejawen ya Semar. Kula lho. Ning rene saiki iki kula aturke sing tak aturke kawruh kejawen iki Semar, rak kejawen.
karo Jawa, ya saya waton seman tak hormat lah, katakanlah seperti itu. Perjalanan iki Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo rikala konflik karo Batavia. Bukan. Madinah Mekah. Oh, Pak, sinten? Sultan Agung Hanyokrokusumo kan pernah. Oh iya. Dheweke ora golek konflik ning dikonflikke kan iya, gitu. Iya. Akhirnya Sultan Agung kan ora trimo. Loro atine. Nah, makanya Sunan Kalijaga ngandani takmir kono. Lah nek wong Nusantara wong Jawa ki nek tok antem sirahe engko ning njaluk ngapura wis dianggep rampung. Nek kowe nyinggung perasaane to nabet. Kan gara-gara Sultan Agung matur karo kula buku lho. Iya. Karo Sunan Kalijaga, kula rene sakniki wis ngrasuk agama Islam, kula sesuk nek mati kepengin dipendhem ning Arab. Enggak boleh Sunan Kalijaga. Kowe iki klipah. Apa tegese klipah ki nek ning Nusantara? Kowe iki wakil Gusti Allah ning donya kuwi. Ratu klipah kowe. Lah sesuk nek anak putumu arep anu kowe dadak tekan kono. Buang wektu, buang ragat. Ya nek do sembodo nek ora, rak malah ora kopan kowe. Iya. Akhirnya mongko kula kepengin bumi wangi. Bumi wangi ki ora kudu ning Arab. Nusantara wae ana. Rene Sunan Kalijaga wektu niku lagi kaiden dening Gusti sak ngendikane dadi. Muncal lemah nyatutno tiba ngiri loyo. Nah, tentang sejarah tenggiri loyo wis ditunggoni Adipati Cirebon. Arene Sultan Agung Panguwasa didisiki ya gemang. Wah, mangkel meneh, kagol meneh. Tok Sunan Malih. Piye? Pun gelo lho didisiki mak cilik katakan. Ya Nyai Ketutno. Dawaten Gunung Merak sakniki Jimatan niku. Niku nek sing wong urung tau mbuktekke ya maido. Ini nek sing tau mbuktekke percaya wong kula mbuktekke ya bumine wangi tenan kok. Wangi tenan, Mas. Monggo nek digrujuk Kambri lar grujuk pirang dream sedinane iki. Iya. Lho. Monggo sing bumi wangi niku ditutupi watu kan marmer. Dadi ora iso dialap. Kula ora iso mbuktekke mergane wangi. Pancen wangi tenan. Rene nalika semanten mau tidak mau penembahan Senopati sampai Raja Mataram. Niku ora ada kaitannya dengan Ratu Kidul. Oh, tanah Arab tahu digawe serang kalih balane Ratu Kidul begebluk. Mula wonten ing sejarah Mekah Arab niku tahu teluk karo Mataram. Teluk. Ning rak Sultan Agung ora kepengin nelukke. Wah, aku ora kepengin nelukke, ora kepengin jajah Arab kok. Negara telukan kan padha karo negara jajahan. Aku ora kepengin jajah kok. Ayo rene kowe sedang nulansane luput malah tak niki cerita melih yen ning nggon buku wonten kan utusan santri berapa saka kono njaluk ngapura ning sing dawuh wis Sunan Kalijaga. Kowe kudu mirunggan takmir kene do gawe wong tekan Mataram njaluk ngapura wis ngono kuwi wae. Tenan basa nang kono. Mulane mbiyen Kota Gedhe ki ana jeneng Kampung Santri Songo ki saiki ning nggo endi ki mbiyen sing dienggo nginep utusan saking Arab nih. Oh, di Kota Gedhe itu ada. Ana kampung jenenge Santri Songo to mbiyen. Ning niku wujudke kampung apa pendopo saya kurang tahu reh nek kula urung tau mbuktekke ngoten lho. Sing dienggo nginep utusan saka Mekah niku. Terus rampung niku njaluk ngapura malah dibantu saben setahun nyumbang duit 20 dinar. Sultan Agung dienggo ganti langsene krakape Ka'bah nika. Mulane terus dadi nek kraton Yojo duwe Kyai Tunggul Wulung kok jedo gumun ngoten lho. Iya. Karena apa? Cikal bakal Mataram karena dengan Arab kan ngeten banget. Ngeten banget. Dekat banget. Diagemane Sultan Agung kagungan Krewaja sing anti bom, anti tembak niku ya ora gumun. Wong biyen karena kula wis weruh mongko sing anti tembak. Ageme Sultan Agung, sing kuwan ngagem ya Sultan Agung dhewe wong putra wae. Ini tokoh wayang namanya Kresna. Ini Kresna itu
di dalam cerita dunia pewayangan itu padha-padha titah tapi panjalmane Bathara Wisnu. Padahal Bathara Wisnu di dalam kepercayaan itu dewa utusane ngadil. Dadi Bathara Wisnu kuwi menjaluk jagat iki supaya adil. Adil kuwi aku kudu padha lho. Ning lega mungsuh trima dadi nentremke masyarakat utawa umat. Yang anggere do tentrem kabeh kan anane mergo tuntutan adil wis rumangsa diadili kan mesti tentrem. Lah nek wis diadili rumangsa ora diadili ra ya manane mung do polah mawon. Mula Bathara Kresna ini kalau di dalam dunia pewayangan kaitannya dengan kepintarannya Kresna itu politik dalam ilmu perang hebat. Ilmu perang. Karena apa? Di dalam Baratayuda wong 5 iso ngalahke wong 100. Karena ini yang menjadi narasumber gelar perangnya, politiknya perang Kresna. Tapi kita yo itu kelebihan dan kekurangan karena sifat manusia. Niki membina rumah tangga malah gagal kok yo. Rumah tanggane, contone anake Kresna niku malah do paten-patenan. Padahal anake dhewe kabeh. Tapi ini segelumit membicarakan wayang Bathara Kresna. Ini memang di kelompok Pandhawa ini menjadi pengayom dalam arti apa saja kalau orang Pandhawa itu ada permasalahan tentu ini yang ditanya. Nanti ini agak peteng titik karo Semar di dalam dunia pewayangan loh. Ya, dunia pewayangan. Karena Semar apa? Semar niku dewa mangejawantah, dewa pengawak titah. Dadi Semar sak omong-omonge waton tumuju Karahayon, dewa ora ana wong wani ngalang-alangi. Ratu-ratune dewa wedi. Mergo Semar aku ngomong nggo Karahayon kok, ora tak nggo awakku dhewe kok. Iku ora perkara menang karo kalah, wong nek menang ki mesti ana pihak sing dikalahke. Apa kira-kira trimo sing dikalahke kan? Ning dienggo adil mergo Karahayon ki rumangsa do adil. Mula dewa ora ana wani ngalang-alangi kan gitu. Ini Kresna dengan Semar. Kresna seperti itu juga. Kresna ki nek ana anune karo Semar. Lah dene sok wonten lakon wayang iki karo Semar sok komplit ki rak wong golek dhuwit wayang supaya rame judule wayang. Ning nanti pungkasane ya iki ngrumangsane kalah samubarang nek karo Semar. Entek-entekane. Curhat. Semar. Ya contohnya wonten dalang sing nglakoke Semar Bangun Kayangan iki karo Semar malah kaya satru kaya benci banget. Tapi nanti pungkasane mbasa wis kebuka kabeh. Oh, jebul tujuane Semar ki ora cocok karena bagaimana ini masih ada sifat manusia. Kenggonan lali apes murka rusak tadi. Iya. Nah, Semar ya Kresna ya entek-entene aduh Kakang Semar ya piye aku ngrumangsani. Aku ya mung titah dadi ana laliku. Muga-muga Kakang Semar paring pangapura. Lah nggih lali ki sifat urip. Panjenengan agek kedunungan lali. Pinter dikoyong apa? Wong iso ngitung wilangane lintang niku. Ning iku ora iso lepas karo lali murka apes rusak niku. Tenan niku. Semar ngoten niku. Oh iso ngitung lintang lho ning danya. Ning lali murka apes rusak niku ora iso nyingkiri niku. Iku nek nggo wayang nek nggo wacana seperti itu. Nah, makanya politik perang karena apa? Pandhawa ki mung wong 5 iso ngalahke wong 100 akhir-akhire konflik antara Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa sing iso menang karena ilmu perang. Ilmu perangnya nek kae Senopati Kurawa kae mungsuh iki, nek kae mungsuh iki ini ahli ya. Yang punya keahlian seperti itu. Ya gini Mas, saya kalau ini hanya penurunan dari pribadi saya, marilah dimanapun keadaan seperti apapun, berhadapan dengan siapapun iso nandura katresnan. Nah, sekarang contoh Mas, saya sering memberi contoh. Saya dengan orang luar negeri sing ora iso komunikasi niku kono tanggap kok ditanduri rasa katresnan ki paling ora ngapuran sang ulate bening mantuk. Wah, kono le ngalem. Niku contoh saja. Contoh saja. Dadi nggih. Ning biasane ngoten niku iso digulang ming kesabaran. Memang diomongke gampang. Angel wong saya ya mung manusia biasa, kepener ki sok kenyut. Biasa kan. Mbok karo anak putune, mbok karo bojone biasa. Ning nek diomongke nggih
Saya ingin mempelajari yang namanya kesabaran, nerimo lahir batin dalam arti saya punya tujuan ya mergane kaya sing kula aturke niku. Golek kamulyaning urip, golek sampurnaning pati iki pancen ya ora gampang. Iya. Ora gampang. Kalau boneka Semar itu memang khas toh, Mas. Misalnya seperti itu niku wis menjadi ciri khas Semar. Iya. Bergegek ugek-ugek sak dulita ya anak putuku kabeh kowe do lambarono saban trima tuwekel nyambut gawe tatanan uripmu supaya tentrem keluargamu kecukupan butuhmu kowe kudu lambarane sregepe gawe wong nyambut gawe ku ora usah mbok arep-arep engko mesti ana hasile ngaten niku meng ya seklumit ngoten niku. Ah mangke nek dijarengke wong Semar niku tidak ada batasan pitutur iki. Seandainya masih ada kekurangan saya beri maaf. Tapi seandainya nanti masih ada yang sewaktu-waktu kalau sudi rawuh mriki ya saya terima dengan pintu terbuka, dengan tangan terbuka. Ya itu tapi ada pertanyaan sekiranya saya bisa atur jawaban cemtuk lo cari jawaban apa adanya. Neng seandainya nggak bisa menjawab ya maaf karena lah nek beliau sing ditakoke planet saya nggak bisa jawab. Lah nek dadi jurusan kula. Nggih pun matur suwun. Nggih. Nggih. Sami.